Naitena. Tulong itilaw marokat. War. Enak mana pendol-pendolnya tak tawang kumburi api jangan kau jarang kita jember. Asli sopo nyono. Tepuk tangan gak tepuk tangan. Serius. Asli sopo nyono. Tangan di sini sok air ye. Kita Andra Dewi. Ayo. Wah. Ya Allah. Asli. Makane kowe iki lho lek kancane mlayu iki mlayu aja sampe ketinggalan bis. Lah iya ketok lek ra diimunisasi. Tibar ping adek angel. Makane lek ana wong mlayu iki melok mubeng. Mubeng iso ketinggalan bis. Wah, teman-teman ketek lho. Asli yo. Yeah.
Dewi bojoku ya bojoku dewi. Dinane iki kabeh pancen sejo tawi. Tak kumpul lagi nang papan kene, mulaku ngutus salah sijing prajurit supaya nabuh bendhe kaping telu. Pepandhaning kumpuling para wadya bala, antri bupati, para senopati. Mula dinane iki kowe bocah bagus adine pun kakang. Siji loro telu papat limo kakai kulo tawo kakang prabu ajar kue sing pembarep kulo ngaturakan sebab bekti buki kunjuk kalo spring bed ora kasur spring bed say spring bed modern anyar kalo spring bed binani iki aku ngatur ke kongban uang kue sing kunjuk mula binani iki kowe lungguh sing satoto bab perkara pakaryan makus ngerti dhewe yen to kowe wis nindakake kewajiban. Bang, jare kowe sing nomer loro kala marokak taumu kula. Kala kuwi buta marokak kuwi tegese kuwi ya bangsaning tekek. Lho, mula kowe iki ratu-ratuning tekek. Ratuning tekek. Nah, maksude ngono. Eh, kula manut tetep panjenengan. Nah, ngono lho ya. Kok gak sampe ngono ya. Kenapa ini kalau lu gua sing satu tuh? Oke, misalkan kalau yakso kalau pati kalau sing satu tuh panjur gua sing berakhir kalau keluar uga kalau ritmo wadi kalau rik wadi kalau gua buta ritmo ke rambut tapi sing tutupi dan ini gua buta mula kabeh padha sing satoto tak bacut ki jumangkaku dinaning iki. Eh, bacut ki. Mangesoaken dawuh.